Seperti kita misalnya kiai atau kita roh barokah wong mulang ngene ngene ngene, terus mulang ngawur-awuran. Iku mau jam 09.00 awan wayahe wong kerja dikon ngaji. Wayahe wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedonyan, dijak ngaji ora gelem malah milih tuh. Dunia. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang. Tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Senin Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kulo ya jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini, milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Ya itu ada di hadis itu. Sampai baca di Ihya. باب فضل الكسب. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, tidak apa dan sebagainya. Ya, itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang kayak santri-santri nganggur kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri. Ya nganggur pancen spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom gagah. Cara kene ya nggawa pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. هلا كان جلده في الله. Maksudnya betapa bahagianya dia andaikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok cah nom-nom sing gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahane iku لله untuk Allah. Terus kali Kanjeng Nabi, لا تقولوا كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafakoi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafakoi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Lah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Talib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Talib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhuse tiyang. Jadi itu tegene Abi Kabsah. Jadi beliau nak kundur teng Abi Thalib, tapi jam kerja kerja. Ini ku راعي الغنم, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang teng Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun, niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Syam. Gitu, gitu tare-tare umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bawa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin من استطاع منكم الباءة, kena di biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis النكاح سنتي. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Pokoke nikah sunatku, sing ora seneng sunatku فليس. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan من استطاع منكم الباءة. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu وجود الجواب iku بوجود الشرط. Berarti khitab فليتزوج iku nunggu khitab من استطاع منكم الباءة. Paham? Ya, tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin nerang ngono kan gak wani. Lho, kula riyen pas bareng Sarang langsung kerja lho terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Ya, tapi cerita ini kan harus entek. Dibunuh para kiai-kiai yang tidak begitu kan. Nah, kayak kowe-kowe mondok gak siap kan ngrungokno hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarikh krungu-krungu nak Rasulullah ku kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tapi hadis itu kan gak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis bahwa النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس. Pokoke nikah sunatku sing ra seneng nuh. Lah, sunah Nabi nikah ora kudu mate Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu dimengerti. Sebab itu ada pepatah terkenal yang kalangan ulama الإسلام محجوب بالمسلمين. Islam itu sing rusak ya wong Islam piyam. Ya. Ini kok kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah, fantasi iku mbok anggap aku. Nah, ana bapak patah terkenal الإسلام. Mahjubun bil musnad. Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam koyok visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin, prakawin kita pakai hadis. Man istatha'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj. Yang mampu kawin. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan. Titik. Aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambah hadis tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umam. Oh, nak nikah nang dia anak semua akeh bisa. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya iku. Nah, dia niku dua asar wis meneng ngono, maksudnya ngumpuli terus ben anake nang akeh. Tapi tanpa diilmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam itu pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwajan litaskunu ilaiha, terus perlu diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah, memarai antem-anteman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah, memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi era tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah, harus kita lawan. Ini mergo al wasail fi hukmil maqasid. Lah soal Nabi, kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7, 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku telu ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Nah, untung kowe do kere, cara ora kere malah niru Nabi sak poligami ini kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok terusno nikah sunati, dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi, ora sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih ngono pahame yo. Nah, itu kan hanya itu tadi bener teori ini, wow. Al Islam mahjubun apa? Bil muslimin, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU, kula nganti sakniki protes. Kula lakoni, tapi kula protes kula. Kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten, teng mriki. Adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyucup mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi temanya monggo-monggo didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek, rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Monggo-monggo dari ngenteni sing karek. Wes sing karek wis teko, wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo-monggo dari ini niki dereng. Terus ngajine sok apaan? Aman monggo-monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiai ini ikhlas mbedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh, sesuk titeni nek ning Pak Kaji iki mayor, nek iki rapati mayor. Nek iki buwakil mangane mbek tempe. Sesuk pengajian-pengajian jamiah Fatayat Nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji melomo, di kaji medit. Gara-gara iku mau pengajiannya pakanan. Jadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, medit sugih ora ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji teng Padangan nggih ngoten. Nah, ngene enak, Gus, sing medit ora ketara, sing lomo ora ketara. Ya aman toh. Jamaah-jamaah rutin Fatayat Muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lomo, Pak Kaji iki med. Mergo ya itu tadi. Ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam meniteni, nah iki sangune rada akeh, iki sithik ya. Diben-ben dlodok kabeh, diben-ben. Ya, cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dia. Nah, iki sangune akeh, iki sangune sih. Diben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutik, kita mulai dari diri sendiri. Mana kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, wong tujuannya ngaji ngaji. Paham? Lah kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae itu mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kalau tak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Kok repot urip paling esuk ben dihisab Pangeran lah, dihisab sampeyan. Penting urip damai. Lah itu tadi gitu, betapa gitu. Versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh gitu. Kita misalnya berfaham sebetulnya salah, tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ini saat ini monggo balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan من استطاع منكم الباءة فليتزوج, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai من استطاع منكم الباءة baru فليتزوج. Tapi misalnya tidak فليتزوج karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinaan, itu فليتزوج apa ndak harus tetap kita lawan perzinaan karena ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء apa سبيلا, zina tetap kita jauhkan. Nah, setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi ومن آياته, nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakadno. Malah sing intine ayat لتسكنوا إليها supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Dan bojomu ra mbok nafkah ya jedar jeder jedar jeder lawang. Entek piring piro? Wis kere piring men buntang banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Wah, anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya. Kawin pelang-pelang akhirnya orang ana وجعل بينكم مودة ورحمة. Ya anane musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha roh EP dhewe-dhewe. Mak, mak, muga ora takdir, aku moh entuk masiku. Muga ora takdir, takdir disalah-salah, muga ora atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, wong-wong untungnya rada hiperseks, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan nak mendingan. Aduh, cuma muga ora kadung dia anak. Jadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung udah cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi senenge seneng kepeksa. Ben ini mau kadung dia anak. Mulane sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora wis tendang padha endi. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan antara nikah sunnati dengan kenyataan قصد النكاح. Ini ku ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga? Roh umat itu kelaparan kabeh, angop kabeh, kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek muk telu papat tapi kualitas? Ambek 7 ra kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan 7 9. Wong jamaah wong loro yo wis diarani jamaah. Jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup dua. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis diarani jamaah. Jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, أقل الجمع ثلاثة. Angger telu wis diarani jamaah. Sing ngongkon ngartekno 7 9 sapa? Terus semua anak empu itu kuru kabeh. Piro-piro ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan tangkel. Lah berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB KB ini ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB KB. Nah, nonton perkara KB KB diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB boten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. على الرجل نفقة أهله, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak songo, bojo siji. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama, zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman. Datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, نجاهد معك." Saya mau ikut jihad sama jenengan. Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, "ألك والدة." Lah, kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tua. "نعم يا Rasulullah, kula jek ibu, wis mulih sik, pamit." Nak ibu mulih ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, "Lah, kowe duwe ibu?" "Nggih gadah ya Rasul." قال ففيها فجاهد. Ya wis, kowe ngapiki ibumu ya wis jihad. Artinya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong Islam. Lah, apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlantar? Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan plang-plang fatwa fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah. Untung kan wong alim kaya kula. Sing ya artinya sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng Sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, "Gus, niki hukume piye?" Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Ah, hukum bareng. Eh, tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpek dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Dari alasane nak kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem, ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem, pancen pelampia. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini raro nak diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa ae. Alasannya فليكرم ضيفه, nyen tamu ya di rumah. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek uripmu salah mesti. Nah, soal teh disuguhi teh, wong teh murah, tak nganti ngentekno gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho, sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno, sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, "Bojo kula judes, gak neriman, Gus, ngene-ngene." Lha apa neriman nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe mau tunggale. "Bojo kula niku mboten neriman." Lha apa neriman? "Bojo kula elek." Lha apa mbarek? Lha balik kiai do ngeluh. "Umat kula mbek kula rapati loyal." Lah, kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng niku jenenge ora loyal. Kowe ora loyal, umat mboten loyal kok penak. "Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan." Lah, apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing mbok kelola umat kan. Mbek wong ora nyoal wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita-cerita itu tadi ya. Dadi sakniki ampun bakas khoyali-khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mbon saniki mau kula janji qadhiyah ketiga. Qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuh. ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني ninggalo sira Muhammad ni ingsun, أي اتركني tegese ninggalo sira Muhammad ni ingsun. ومن wong. خلقت kang gawe sapa ingsun عطف على المفعول أو مفعول معه. وحيدا ingkang ijinen حال من من saking dawuh من، من خلقت أو من ضميره utawa saking dhamire ikilah من المحذوف ingkang den buang من خلقت saking خلقت. Mergo cara nahwu kan ومن خلقت أي خلقته. Dadi wonten dhamir sing terbuang. أي منفردا tegese ijen بلا أهل kelawan tanpa ahli ولا مال lan ora dunya. هو te من iku Al-Walid bin Mughirah Al-Makhzumi. وجعلت lan gawe sapa ingsun له maring من مالا ing donya ممدودا ingkang akeh. أي واسعا tegese ingkang jembar متصلا ingkang ketemu. من الزروع saking ingkang saling berkelanjutan, maksudnya متصلا. من الزروع saking pira-pira tanaman والدروع lan pira-pira poan susu nih, susu perah nih. والتجارة lan perdagangan. وبنين lan pira-pira anak عشرة 10 أكثر luwih akeh. شهودا hale iso nyekseni kabeh ya يشهدون tegese sing iso nyekseni kabeh المحافل ing pira-pira pesta. وتسمع lan den dengar apa شهادتهم kesaksiane wong akeh. ومهدت lan jembarno ingsun أي بسطت tegese jembarno ingsun لهم maring من. في العيش ing dalam penguripane والعمر lan umure والولد lan anak تمهيدا kelawan jembarno tenan. ثم يطمع mongko nuli seneng sapa من أن أزيد ento nambahi sapa من. Wis tak kei donya akeh, cek kepengine tak tambahi. كلا aja mengkono لا أزيده. Ora bakal nambah ingsun ه ing من على ذلك ing atase mengkono-mengkono mal. إنه sak temene من كان ana sapa من لآياتنا maring pira-pira ayat kita أي القرآن tegese Quran iku عنيدا iku wong sing akeh mungkare, mungkire. أي معاندا tegese sing mungkiri. سأرهقه صعودا. Bakal napa nenggelamno ingsun ing من أي أكلفه tegese maksa ingsun ing من صعودا ing kepayan أي مشقة tegese kepayan من العذاب saking siksa. أو جبلا utawa jeneng gunung من نار saking neraka. يصعد ingkang munggah sapa من فيه ing dalam jabal. ثم يهوي mongko nuli tenggelam utawa turun sapa من أبدا ing dalam selawase alam.